Ngeten kan iki wonten pitakenan saking Mbak Susi Malang. Mbak Susi Malang, monggo. Tahun baru Jawa ngajeng niki. Nggih niku miturute Kang Cito pripun ke depane. Tata tatanane laku duwe kasuaran utuh-utuh duwe poso negane masjid. Utuhe swara temen. Lamun tondo tatanane uripe mancing karo kuwasa utuh budhe kang nindakno kowe kudu ngucap apa sing tak kandhang. Yen kowe tak utuh-utuhe swara hawa hawane apa utuhe swara kandhanono iku sejatine lakune utuh kang mancing ana taun rada urung plek utuhe tembung ya ana penake ning penak urung sekabehane. Wis menawa dadahan swara ki akeh mangsa sing urung mapan, salah mangsa mapane ora pas. Wis ngono. Jadi mudah-mudahan janji kahanan sing ditukakno tatanan laku kur medhar swara ing kono dulur-dulur ayo padha tetep prihatin antisipasi karo panguasane ucap aja selomar-selomar, aja syukur angger gampang ngebros. Wis ya. Ning harapane Kang Cito negara kita khususnya Indonesia NKRI tetap terjaga adil wujud kanthi selamat sekabehane titik. Wis iki keteguhan iki. Ya. Ning menawa ana sing diarani Indonesia bongkar teko ketinggalan. Ngono. Ning apa aku rung oleh ngomongno. Maca swara ben tahapan kuwi sing jawab. Ning Indonesia bakal bongkar sing diarani ketinggalan. Dadi iso dir. Iku Mas. Intine sae kan nggih. Yo nilaine ana tapi ikine kudu terjaga. Kita prihatin. Makane poso iku sing paling utama. Nggih. Wis dadi mudah-mudahan rakyat Indonesia, dulur-dulur kita tercinta, tetap Indonesia Raya terjaga, kaya raya Indonesia tetap jaya. Wis. Makanya aku berharap para winasis iki ayo padha ngumandangno tembung-tembung sing bangun kebersamaan, bangun kesejahteraan, bangun keteguhan iki mau. Aja saling menjatuhkan, aja saling jegal, aja saling menghancurkan, aja saling membunuh, aja saling seakan-akan paling lungguhe murka kuwi digede-gedeni. Saling menghormati, saling melengkapi, saling menghargai. Nek pengen negara iki jaya sejatinya. Ayo monggo. Yes. Iku harapan kita bersama. Salah singipun ngeten yang niki terkait kali pola wali zaman. Sileme prau gabus timbule watu hitam. Ingkang pastane sing watu hitam niku sing pripun, sing gabuse niku pripun? Ya nek sileme gabus, sileme prau gabus. Prau iku tembung hawa sing diarani kuwasane baita. Prau kuwi baita. Tamangka baita ki babahan hawa iki. Tata tatanane pangucap. Akeh wong sing padha ilang kumandang teko ucapan mergo menungso akeh sing kuwasane diganti. Jadi menungso sing padha kumandang suarane mengandakkan ya mengandakno ya kan. Ngene. Saiki akeh sing luntur, Mas. Ya, saiki akeh sing luntur. Dadi omongan wis padha padudun. Ya kan? Kae ngelekno kae ngelekno kae, merasa apik. Akhire genten dielene, padha ngelene. Jadi saiki hukum alam wis mlaku, Mas.
sapa wong sing padha gemar utawa ngancani tembung bungah ngelek-ngelekno liyane kang mongko eleke dhewe ora dipahami ing kono wujud kasuwaran nuduno ilang saka peredaran. Paham Mas ya? Jadi sampean saiki pahami akeh para-para gawe sing saiki hambar omongane. Nggih. Ya, Nyata Bang. nyata alisane iku. Hambar ngerti ya. Wis pokoke yo menggebu-gebu tapi bel. Bayaran. Bayaran. Jadi kono wis gak eneng nilai hikmah sama sekali, ya kan? Nah, saiki watu hitam timbul, ya kan? Watu iki wah-wahan. Topo tatanane ucapan, watu tuwataane ucap, ya kan? Selo sejatine loh-lohan, cangkem iki sing dari paugeran. Item iki temahan iki kasunyatan, ketemahan ketekan, kesejatian, kasunyatan, ya kan? Timbul muncul pangucap yaitu sing darani sabda palon akeh janji, sabda pangucap palon wujud, ucapan dhewe ditagih karo kasuwaran. Ucapannya kudu wujud ya. Ucapannya kudu wujud, makanya ana tembung wujud panguasane ucap kanthi dibarengi selamat sejatine lah metu teko tatanane ucap iki mau. Sekabehane apa sing metu teko ucapan, napa bakal dititik, dinyatakno. Lha iku wujud kanthi selamat sekabehane titik nyatakno titikane iku mau. Nek wis dititik tek nol entek-entekane bakal ketemu. Apa sing mbok tandur? Napa bakal ketemu? Balik nanti adile diri pribadi ketemulah kamu. Napa no? Makane timbule watu hitam ketemahan kabeh ketemuan. Saiki secara gak langsung situs-situs candi-candi kuwi. Iya. Nah, iku kan wis kena kanggo gambaran simbukan timbule watu hitam niku gamane. Iku sekilas lah. Paham ya? Dengan sendirinya. Mergo supaya muncul dibarengi karo omongan-omongan wong sing dianggap nista, wong sing dianggap ra ono anune daya. Omongannya pada metu pikir kan saiki aku ora elek-elekno tapi no media sosial utawa bahkan dalam kenyataan persis sama mesti tahu krungu kae ngono jare sing diagung-agungno saiki ini wis ngono lah wis anune paham ya kuwi kuwasa namane dadi utuh ucapan sejati makanya timbule watu hitam mahane laku kang wujude manding karo ucapan kang wis titikan laku ngono makane wujud iku mau kono utuh nagih atile diri pribadi makane aku meneran bumi nagih janji dan yang nagih utang anggota balik anggogohi anggagai ucapan iki duduhi tatanan balik kabeh ngono. Makanya tatanan urip tak temoni. Oh, pripun iki awalnya ngarane apa iki? Hal. Maksudnya apa? Piye maksudnya? Pinter. Ayo jujur sampean, piye maksudnya? Iya maksudnya itu maksudnya. Balik iki nek cara tak antemno tembok. Balik tadi. Balik awake dhewe. Balik awam dhewe. Bola balik nang timbalane bola balik. Balik nang cangkemmu dhewe. Balik nang ucapanmu dhewe. Ora iso digoroi. Paham? Iki ya, makanya ini jarang-jarang ini blunder balik nama blunder ya. Makanya hati-hati oleh natano laku utuhe ucap mergo iki ketemahan itu wis ketemu ngono nopo ngono tatanane iki lha sampeyan apa jero piye terusan apa sing mbok ucap iku mau balik kok paham ya makanya hati-hati dulur-dulur oleh ngucap mergo kabeh iku balik nang ucapan dhewe
adile dari pribadi iki mau. Paham aja. Makanya simbol iku mau, iku kan kiasan. Prau iku baito, prau iki nek iki barang prahara. Hawa iki dadekno tatanan apa ae. Pra iku awalan. Awalane menungso ana utuh apa iki pangucap iku mau. Katemune ucapan iki mau. Nek ucapan iki gabus, basbus, ya kan? Ngentengno. Gabus ki nenteng to, ngentengno. Wis to agar gelem ngene, pokoke iso ngene kowe. Agar gelem ngene, agar ngene. Inti nyatane. Nggih. Paham ya? Makanya menggampangkan sesuatu loh. Mengentengkan sesuatu bahasa ini ngono iki. Pokoke agar gelem ngene, mesti oleh ngene. Agar gelem ngene. Wis pokoke nyatane ndi? Lho ngono lho maksude. Ngono aja. Terus kadang ngapal mas masalah ini. Ngapal standar. Ya kan? Jadi nek wong wis biasa ngentengno kabeh iku man. Akhire wis ora nang nilaine. Nyepelekno. Ora gelem tabri ora gelem meket menek. Ya ngendeleni. Sing ora pantes ora usah diucap. Ngono lho anune iki. Ini bakal timbul watu hitam. Wah-wahan putuhe swara iki temahono. Temono. Nah wis ketemu karo temune muncul lan utuh kesejatian. Ketemu kabeh.